Jajan Gatot Kocok goreng, makanya neng jero lemari tidak cecek. Masya Allah. Cecek mlebu. Padahal mlebu. Kocok melebu. Nang ronggong. lah. Enggak. Enak nek ireng. Nek indeng kinyel. Iki kinyele dikai Kayaknya ngono, Bu. Warna. cepom. Oh, neng penderane benine apa jirene. Kira tak tunggu kok. Tony kayak ya terus kafe. Terus kalian itu mas. Palu. Tunggu ini au. Ndi? Rasane Tak bocah iki. tenge kecing-kecing apa piye? Aku contoh. Cantang. Ndi? Buritan. Guritan kok. Buri kono lho kok. Burine globok kok. Mulai Tak boleh itu. ngendi iki bae. Kono lho. Nggone Amin. Amin. Iya. Amin iki lho ngono. Masalah anu. Namanya kono. Iya nang arep mahal tak soal. Enak nek ireng. Buka endut. Hmm. Kucing. Buka endut. Endut. Mak asal mak caca kesel aku. Mata. Sulene Mbah Mansur. Nanti sing gawe. Yang asin enak. Makan yuk kan. Enggak plastik. Takkan tak mau deh. Mak kresek. Kayak sabun ada sih. Bu, enggak hilang sabun. Kalau mantes terang. Tuh, Teo. Membawi gak nih? Enak aja. Enak abang. Balik lah. Maksudnya Ayo. tapi dia masing-masing. Ayo lah enak yo. Aku kok balik. Ketap. Gak bisa. Lah enak aja mak nyantem. Padahal pun malah gede-gede kacar gak loh. Ora dipaku. Lek sampe sampe dijeli dikepak to kowe. Iki lho apa? Gede kan kacar aja rene. Sesuk sing kucur kok nyawang lho anak. Iki ada siapa? Dhewe Ora dipaku. Lah iya sing Pak Deherdi. Metet. Mantap mak, ya pokok. Aku bisa sudah. Ganti kayu. Ini enggak ada di tanganku. Jenenge iki baricen gone sapa kae? Makku iki diweki pring, dipaku dicecer, digalekno iki dijek tok. Ada. Cuma malah ora dipaku. Kacer karo kamu lemahe bar dibanyoni le. Tak Mas ini kita tuh laro. Kacer. Akeh di gejeki gek mangi cire sesuk kuwi lali aku ngono ora pikiran. Ayo kan. Nek anu tuang mana ngene penak ya. Ngono sing dicek kok dicek gek mangga. Yang itu siapa? Cire pengejak kuru to pengejak sapa. Ngenteni nek anang anu wae nek anang pipo
cilik ayo. Nek apa tidak nampu cilik aku. Nek iku kesuwen karo gendoran nampu cilik. Tapi nek kono cilik kene ompo gak kodak lah. Iya. Lato. Lah, Lato. Kucingnya Yoyo. Lato. Lato.